Ya nduk. Nyambut gawe kene ditandangin ae ya. Mas Ringkek bali sak rampung isan ya Mas ya. Pak Bejo. Pak Bejo. Mbak Bejo. Juga tuh kaki. Yuk jogetnya pengen dah rampung ora? Nek pengen dah rampung ayo dandong adek. Yo Mek, tuh Mek. Yantong ganteng iya. Ganteng tenan Yantong, Yantong srekel. Masem se. Yo Mas, Dakrim dari ini, Damapan. Yantong srekel. Masar Bali, Mas Berat, Mas Gendut. Ya Bali. Yantong cantik banget. Aku seneng nek ngene ya. Iki celukane rek do angel men randang atek deh. Mas Darmadi. Apa-apa. Oke. Boyo oh. Aja banter-banter lepas luas nama. Mas Darmadi aku padamu. Sepi nih. Monggo ingkang ngastok keplek. Ya Mas Ringkek ya. Pak Blarang ya. Mas Joto. Pak teman. Pak Saji, Mas Gandhi. Mas Darmadi aku padamu. Aku iya. Ayo toh Mas. Sedeng wae toh. Ayo toh Mas. Ayo. Mumpung sepi lho Mas. Yuk nanti dadekne ya. Becapati lakone alus prang saja sing nyope rasa sopan santun tata krama Genjotane, Dik. genjotane kate mantap ora ngarsa Tumpakane. ane ra nyora enati rasa Becapati. Becapati rina wengi datang kembang Wirawiri. wirawiri kere penumpang supaya upah Ora ninggal, Dik. ora ninggal peraturan semis Becapati. pati nyotara gaweku cimpa eta becak kula tareke datar Terminale ana ing sisih pundi Olastri. minale Ketok kae terminal
ya Dik Lastri. Pak Mas Darmati kula numpak bali kenapa pron kula bayar kalih niki Purun mawon Tenan. sing penting ya ya nyegeri. Tadi dina wengi goleki Lastri. iya ta Lastri, piye sayang ayo Tri, sayang tumpak ana sayang. tumpaki Mas Ayo. genjote sing banter lho Mas Ya sing alus sik. Lera bos pita Malik katsuku ya ning. Mas ya Mas waranaring kusumi Helinga marang janjimu wong ayu nyidrani saiki wis lali rusake amakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyandhek. Ayo Mat Rene setak gawa ora bisa pisah najan mung sedelo. Iki ketoke beksane ijek lho. Ya Mas Paing. Nah. Joko lolone ra sida wis balik. Long